posisi kula wong urip niki dos pundi, Kanjeng Syekh? Yo ngene, wong jenenge wong urip yo kudu wani ngadepi urip. Siap. Nah, lah kok ngeten? Iya mergo kuwe iku pancen dituntut dikongkon memenuhi kebutuhan urip. Lah carane wani niku ngadepi kenyataan iku dos pundi, Kanjeng Syekh? Ya niki jawabane, fa injaat kan na'ma'u fastagil bizikri wasyukur. Nek kon waktu ngadepi ditekani nikmat karo Gusti Allah, sibukno. Disibukno teng pundi? Ilingo menyang Gusti Allah, terus iso syukur menyang Gusti Allah. Ten dawe lamek sampe kon iku ngadepi bilai wa injaat kal balwa ya nopo kula Kanjeng Syekh, fastagil bisodri, ayo sibukno menangno sabarmu iku sing kon tekan ana njero ne atimu, sabar tok mboten. Wal muwafaqati kudu nyocoki karo napa karo napa-napa ingkang dipun perintahi dening Allah. Sabar tok meneng, tapi mboten nyocoki kari perintahi Allah. Sembayangi males, kumpul-kumpul males, zikir males, ditinggal kabeh kadang-kadang. Lho niki sing mboten cocok.